Assalamualaikum lare-lare solih-solihah. Kepripun kabare dinten niki? Insyaallah sehat nggih. Lare-lare solih-solihah, sampun salat duha napa dereng? Menawi dereng, ampun kesupen kangge salat duha rumiyin nggih, supados pasinaon ingkang badhe lare-lare sinauni dipun gampili lan manfaat. Amin. Saderenge sinau, monggo lare-lare solih-solihah sareng-sareng kalih ustazah doa sinau rumiyin nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi robba wabil islami dina wabi muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Nanging saderenge lare-lare ampun kesupen kangge like, komen, lan subscribe nggih, supados lare-lare boten kantun video pasinaon saking ustazah. Dinten niki kita badhe sinau pasinaon 6 bab pengalaman. Assalamualaikum lare-lare solih-solihah. Ing pasinaon dinten puniki kita ajeng sinau pasinaon 6 bab pengalaman. Lare-lare mesti gadah pengalaman nggih? Mesti seru. Nanging saderengipun puniku, monggo lare-lare simak pasinaon dinten puniki. Cerita pengalaman. Saben bocah mesti duweni pengalaman. Pengalaman bisa dibedake dadi loro, yaiku setunggal pengalaman sing nyenengake, yaiku pengalaman sing isine kedadean-kedadean neng semake utawi nyenengake. Tulodone plesiran ing telaga, melu kegiatan pramuka, dolanan karo kanca, lan liyane. Kaping kalih pengalaman sing nrenyuhake. Pengalaman sing isine kedadean-kedadean sing gawe susahe ati utawi nyedihake. Tulodone tiba saka sepeda, ora dadi juara kelas, lan liyane. Nah, lare-lare semakaken cerita pengalamane kancane iki nggih. Ajar numpak sepeda. Nuju liburan sekolah, Mas Danu teka saka Bandung karo Bulik Wiwik. Liburan ing Mojosongo, nginep nggone Putri 3 dina. Putri seneng amarga anak kang ngajari numpak sepeda. Mas Danu uga katon telaten ngajari adine. Anggone ngajari numpak sepeda ing wektu esuk lan sore sawise Putri adus. Sawise rada lancar anggone ajar numpak sepeda, Putri dijulke dhewe. Dilalah pas dalane mudhun. Putri bingung, sepeda mlaku banter banget kaya disawatake. Putri nyoba ngerem nanging telat. Sepeda bablas nabrak pager terus mandek. Putri tiba, sikile mlecet. Sanalika Mas Danu nututi lan nulungi Putri. Putri mlaku kanthi sikil rada denglingan. Sepedane dituntun Mas Danu digawa mulih.
Esuke putri isih tetep ajar numpak sepeda maneh. Wiwit kedadian iku putri malah dadi kendel lan wis bisa nyepeda dhewe ora keri karo kancane. Nah, lare-lare sakwise mirengaken cerita saking ustazah, monggo wangsulana pitakon iki kanthi bener nggih. Kaping setunggal, ngapa Mase Putri menyang Mojosongo? Kaping kalih, kepriye Mas Danu anggone ngajari Putri numpak sepeda? Kaping 3, kepriye kahanane Putri wiwit kadadean tiba nabrak pager? Kaping sekawan, irah-irahane cerita ing dhuwur iku apa? Kaping gangsal, sapa sing teka saka Bandung? Monggo lare-lare saged nyerat wangsulan pitakonane wonten buku LKS Bahasa Jawa halaman 16 nggih. Alhamdulillah, pasinaon dinten puniki sampun bibar. Sumangga sesarengan kita tutup kalian doa kafaratul majelis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Matur nuwun lare-lare ingkang solih-solihah, mugi-mugi ilmunipun manfaat, tetep semangat lan pantang menyerah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.